Monggo Camat. Monggo. Tapi pun Pak Camat. Tombo kangen nggih. Nggih. Tombo kangen warga Desa Tegalombo. Nggih. Perhatian. Semua sinden Mandiola. Lagi Tiara. Ya, dampingi Pak Camat. Monggo berdiri. Gerak. Ya, selamat datang Mas Heren. Kamu lanjut Mbak. Kadung sepakat. Nah iya. Kadung sepakat untuk Pak Klumpik. Kira jedalu Mas. Alhamdulillah. Ya juga Mas Gareng. Nggih. Jan Pak Toto dhisik ambekanku. Diarengke dhisik namase. Leres. Ditoto dhisik rasane. Nggih, wong jane pun wong salawsul kula ki jogetan teng mriki. Ning daya Panaribawa dulur Tegalombo niku luar biasa. Oh piye lho? Daya Panaribawa ingkang niduwe kula teng mriki nek nyambut gawe ora kena gemen-gemen. Mas Gareng bener. Wiras pantes memetri desa. Memetri desa bersih desa ingkang angka sepindhah, angka kalih menika halal bihalal. Ya, halal bihalal juga bisa. Nggih, kula sangka niku ikhlasin tenaga danganipun penggalih masyarakat khususipun menika Tegalombo kempal manunggal bangun tresna bangun rasa guyub lawan rukun damel hiburan wayang kulit yang diselenggarakan setiap tahun. Boten benten sinten kepala desane, sinten kami tuwane, sinten RT-ne, sinten RW-ne lan liyane yen desa Tegalombo setiap tahun harus wayangan. Sajen rutin Kang Gareng. Leres. Iki pun ping pinten jenengan Mas? Wis langsung ngitung iki. Ping pinten? Jenengan pinten? Bola bali kok. Oh, seperti boten ping 7 Mas. Nek ping 7 nyapa? Blok gratis kok dikane bangunan. Aku itu pun malah ping 9 enek iki kok. Alhamdulillah wis melompati besok gratisan. Mugi-mugi bisa sekapipun gelar wayangan kulit. Menika dulur-dulur Tegalombo sedaya kathah rezeki Allahumma. Amin.
Wilujeng slamet Allahumma. Amin. Panjang yuswa Allahumma. Sing dodol ning pasar muga-muga laris dagangane. Sing dadi wong tani muga-muga regu-regu tandurane. Sing nyambut gawe ning luar negeri muga-muga akeh dunyane. Amin Allahumma amin. Nggih, wah jan Saling rezeki sing barokah. leres Mas Dwi. Wah bidung acara malam hari ini Nggih. ya sangka donatur sing ana jaban rangka utawa luar negeri yang gareng sing nyenguyung Leres niki buku kata sanget ora mubur wong para-para niku nggih Mas nggih. Mulai dari bakul-bakul saka pengusaha kali dulur-dulur sing wonten luar negeri. Mereka nyengkuyung wontenipun pagelaran wayang kulit kanthi dalang Ki Guling Purbacarita. ngetoke kompak rasane, ngetoke guyub rukune. Nggih to mongko wong gemeran dibutan ora enek arti lan maknane. Mula guyub rukun bangun desa Tegalombo Jayeng Bawana. Tepuk tangan dulur Tegalombo. Ngeten iki Mas Duit saged damel patuladan desa-desa sanesipun beglile menika dalem menika boten namung sedulur boten namung masyarakat beliau Bapak Kepala Desa Kauman sedaya rawuh. Alhamdulillah. Pak Camat Derawuh. Pak Camat Isengga. Saking jajaran kepolisian Derawuh. Saking napa niku tenggene Pak Tentara niku napa? Koramil. Oh nggih nggih. Pak Koramil Derawuh. Alhamdulillah menggani napa ingkang dados kajatipun Desa Tegalombo. Ya. Jantenan nyambut gawe. Rasane beda Mas Gani. Nggih beda paune blas sesasi geplawe dhewe. Ketene kula Tanggah beda. nggih pun boten beda pripun panggih. Paribasane ngeten iki nggih perbedaan. Tapi kita garis bawahi ngendikane panjenengan pun wonten program-program kados koperasi. Wonten NBD. Panjenengan tesih kemutan siapa yang mendirikan koperasi. Sinten? Sapa ya sing? Ya, iku Muhammad Hatta. Ya, iku pendiri koperasi. Oh, pas pelajaran gue aku biyen ra mlebu. Ngomong awakku SD wis dipecat kok. Ya, nggih. Ning nggih iki tegese napa nggih? Berdongeng sambil bercerita. Ya. Semoga anak-anak kita yang belum tahu dengan cerita dulu menjadi mengerti. Wis dipekne saapi-api aja ngantek dadekne kuciwa. Aja ngantek dadekne cokrak. Aja ngantek dadekne berpecah belah. Sing baku gawe kerjane masyarakat, gawe kemudahan masyarakat, ben ngerti rego-rego sak benere. Wah, jan kok ya jenengan wayah napa niku poso niku bisnise napa Mas Duit? Ora duwe bisnis. Pak, alah jenengan iki nggih ketinggalan kok. Kok karo kula dulu paling boten kok jual beli online. Jual beli online, tapi niku nggih nyambut gawe apa anane. Ya. Oh, kula iki karo bojo Itu bisnis sampean kuwi, selama Ramadan. Nggih. Sing dene ngoten kula guyub rukune kalih Sing sampean dulu apa jenenge? napa? Sing sampean adol. Alah, pun werna-werna nggih enek jagung, enek telo, enten pentol, enten cilok, sak dadine dhuwit, Mas. Kula mergo ngoten niku saking guyube kalih bojo, Mas. Saking guyube karo bojo. Bojo kula niku lek kula mboten nyambut damel, ben dinten niku angger jam 7 bengi niku nglakokne dhuwit lho, Mas. Ora bisa kaya koperasi ya. Alah, Nglakokne dhuwit. alah yo ora to. Loh, Yo ora ngono. lah maksudnya nang nglakon juri piye? Yo nganggo fresh air terus duit teketan rupiah ngoten diusahaken teng mriki ngoten. Pun goblok kula nggih. Kuwi bukan ngeroki ya. Nggih jenengan kaya nggih. Biak-biak waton kecandhak. Ingkang daken napa ingkang dados kajatipun masyarakat Tegalombo saged linuwan wonten ing dalu menika. Amin Allahumma amin. Begiki yo lek yo hiburan yo jroning ati ki ora ngrasani yo kagum. Nggih, Mas. Baku. Nggih,
Pokoke wong iki diukene ndedonga marang Gusti, muga-muga awake dhewe diukene rezekine, awet sehat awake, panjang umure. Mas Gareng, Pak Camat isi lega. Taksih. Nah, mumpung waktu ini sore, Pak Camat dari Mingga datang panggung Mas Gareng. Terima Mas Gareng. Ikan paling jamu Pak jenengan kok. Jenengan gede, coba. Boten matur kula kali Pak Camat. Pak Toni kula bares mawon pun boten matur kali Pak Toni kula. Kula kali Pak Toni suwun ampun. Panjenengan ikan paling jamu mawon. Monggo Pak Camat dari Mingga datang panggung. Ini nanya yang kedua kalinya. Iya. Monggo Pak Camat. Mumpung isi sore. Sarang kali balu lah. Kalau pun boleh ada semua. Iya, harus dulu Pak. Malah datang Supriyo. Gareng, Pak Camat sore mau paling jauh akeh banget. Izin Mas. Alhamdulillah. Iki dalu iki paling jauh pun soten mau to. Langsung kenyani mawon. Oh. Monggo Pak Camat. Nggih, monggo. Cara kapipun Pak Camat. Nggih, tombol kanan nggih. Nggih. Nah, tombol kanan warga Desa Tegalombo. Nggih. Sampun pinten tahun Romo Toni wonten Tegalombo niki tahun Sampun kali tahun. 2 tahun alhamdulillah. Wis tetuk pintu. Angkon belum isin. Moga-moga mari kangen. Nggih. Mboten dipun damel kalau suarane Tombo kangen. Tombol kanan. Nggih tombo kangen mari niku nggih kami pamit Pak Toni. Buat ditambahke mari. Oh nggih, modele kaya Pak Purnomo ya. Nggih. Lho didampingi sinilane sinten? Nggih, monggo. Niki moga-moga sejajar. Jaga mboten hafal. Oh, aku hafal kan Pak Toni. Biasanya namanya Mbak Dwi. 1 2 3 4 5. Semuanya. Mas Gareng. Semoga ya. Oke, baik. Moga. Perhatian. Semua sinden Matiola. Lagi berjalan. Ya, dampingi Pak Camat. Moga berdiri. Gerak. Pak Lurah mboten nyanyi. Moga Pak Lurah. Nggih, Saran-saran Pak Camat iki lho. Oh, entak buat umum kok ya. Moga-moga. Kula tak mandang mawon Pak Gareng nggih. Boten jenengan temen nggih. Batu iki tengah. Betul. Pak Camat wis pokoke poso kan Gareng ya. Nggih, poso. Napa-napa kersa. Kuasa. Oh iya. Tak kira lek jempol. Dhuwur-dhuwur suarane nggih. Moga nembe buka. ya. Nggih. Yuk.